pawartosipun kados pundi pawartos mugi-mugi kepanggihan kebagas swarasan pepanggih kali kula Gade Rizky Alhamila kali kanca kula Rawi Saputra ing Semantra News. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kali kula Egis Widya Antika Dewi. Pamirsa seniki kula badhe pananegah kali kanca kula teng ruang UKS. Amine sinten, Mbak? Mbak. Kula badhe tambah menapa tujuan kegiatan ekstra PMR tang SMA Negeri Setunggal Rawalo. Niku nggih kumpul-kumpulan bantuan bencana lan nggih ngelatih lan bentuk kejiwaan. Sinten ketua PMR tang SMA Negeri Setunggal Rawalo? Iku wonten Mbak Wiwit. Kapan sampean derek ekstra PMR? Niku pas pendaftaran PMR Wonten pundi tempat nggih kumpul PMR? teng UKS Anyar. Ing napa wonten ekstra PMR tang SMA Negeri Setunggal Rawalo? Nggih latih lan bentuk kepedulian inggih menungso. Kados pundi kegiatan ekstra PMR sekolah menika? Materi-materi kesehatan lan donor darah. Cekap semanten kula tak ngartiake aturanipun tang studio. Menawi wonten kelipatan kita nyuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.